Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Sadatinal Karim Habib Abu Bakar, Syekhinal Karim Romo Kiai Haji Soleh Hamid, Syekhinal Karim Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, Akhina Fillah Al-Karim Ibn Al-Karim Romo Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, Al-Mukarramun, para bapak kiai, para alim, al-a'izza wal kurama waz-zu'ama, sedaya kemawon ingkang selalu kita dherekaken lan kita hormati. Bapak Ibu ingkang sami hadir langkung-langkung dumateng para pisepuh, para pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Para santri, kakung putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia. Para rawuh ingkang minulya, kula mboten maca ayate. Ning menawi ningali kitab kuno diarani kitab Dardiri. Teng ngriku dipun terangaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sare wonten Hijr Ismail. Teng ngriku enten Wakilah sare wonten dalemipun Nyai Ummi Hani. Niki gak kenek dibandani mungkin, gak kenek dibandani barangkali, gak kenek dibandani kira-kira. Niki mboten oleh, gak bener karone malah kufur, nek bener salah sijine malih nyalahno dawuh. Lah nek bener karone jelase ya apa? Dadi mboten mungkin iku sing bener iki, sing bener iki, sing bener iki, ket besok gak ketemu bendere. Karo padha bendere. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi nggo Hijr Ismail ya bener, nggo daleme Nyai Ummi Hani ya bener. Contoh mawon Mbah Royan Mojokerto daleme kalih ten nampa nggih enten, ten kemantren enten. Tapi karo-karone niku nek ditamoni mesti ana. Lho niku Mbah Royan. Napa malih Kanjeng Nabi? Liyane niku malah enten Mojokerto dalang Mbah Condro. Suwengi ditanggap 7 kabupaten ditekani kabeh. Mosok Kanjeng Nabi kalah mbek dalang lho lah ngoten. Ya niki kula kali panjenengan perlu dibenerno karone. Ngeten iki kadang-kadang gak dijelasno sampai teko dalang ngoten nggih. Cik yo apa ya apa. Ngoten. Mbah Condro Trowulan. Bapakne Mbah Pit ditanggap 7 kabupaten ditekani kabeh kadare dalang tur yo gak wajib diimanno. Napa malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keterangan kaya ngoten niku senajan Wakilah yakin karone niku bener. Ojo cacak kok umpama daleme Nyai Ummi Hani kalih Hijr Ismail piro adohi. Kanjeng Nabi Isra sampai Mi'raj ceritane gak entek suwengi. Tapi padahal
sing tinggeni sare niki dereng sampai adem tasih anget Kanjeng Nabi berangkat sampun rawuh malih. Nek ngono cedhek nggih. Dan jadi mulane bab keanehan sing kaya ngeten iki kula kali panjenengan ojo kathik Kanjeng Nabi niku dibarangkali. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi ojo kathik dibarangkali. Ojo kathik dimungkin. Ojo kathik nurut pendapat saya. Subhanalladzi asra bi abdihi niku ayate. Hanya Maha Suci Allah yang menentukan. Para hadirin sekedhik nyebal. Kula kisah haji kali panjenengane Yai Samsuddin. Kalih Gus Taufik kalih Gus Fat. Ngisi enggal niki nalikane jamaah haji Indonesia terlantar tenggene Musdalifah. Sedaya kata sing mlampah. Tapi kula moh mlaku polahane bengi wis diparani Mbah sinten karo Husaini nggih Mbah. Awakmu tak tuturi le ya. Nggih. Wis aja katut kabure wong akeh. Temen aja gopoh-gopoh. Sebab kabeh iki tanggung jawab Mbah. Kirangan Mbah sinten. Kula namung matur nuwun. Kula kandha kali ibu lare-lare aku tak turu. Sapa ae sing mara mrene Pak Kiai ndi temen aku aja digugah. Ngoten niku tetep kula digugah. Dilok-lokaken Gus Taufik wis berangkat, kabeh berangkat sampai ndekok ae ngene iku dindekok-ndekokno bojo kula niku kene. Aku lho kandha nek kon butuh mlaku-mlaku tapi aku temen mau mlaku. Aku gak nganut karo kon. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kon nganut aku sakaremu, gak nganut budal. Turu kula. Tapi nggih digremengi, ancene wong wedok kemalan gremeng ngene niku napa tunggale ngono. Gak bakas kemanten tapi ngremengi. Napa bakas digremengi wong wedok. Pun bareng nginjing jam 6:30 enten bis kosong. Lho kok dadak ngomong cara Jawa. Aku iki Abdal teko Mesir. Goleki putuku. Kate tak terno. Jendela dibuka, kula diawe Muhammad Husaini bin Ilyas. Mojokerto wah aku putune Abdal kaya ngoten. Den lajeng kula sowan rewangmu jak numpak nggih. Alhamdulillah ngene ku bis siji ditumpaki wong 90 mboten desekan. Ngene griya kata sing teka nggon kula mular Gus mosok bis saged mekar. Kula kandhani aja cacak bis gak mekar kuburan niku lho iso mekar lho ngoten iki. Dadi tiyang 90 numpak bis. Lah wong padete kaya ngono kok iso liwat terus terang mawon. Sing ngemehi dalan sing nyimpangno wong niku hansip. Lampun ah. Mosok kok Mekah ono hansip. Tapi kenyataan tak kene teng mriki niki hansip. Wah iki hansip tambah beras iki rupane ngaten lani. Dadi mulane bagak dikawal sapa ae dikawal hansip wis lutung lho ngoten. Dadi kit Musdalifah sampai teko Mina dikawal kali hansip. Tekene hansip malah topine elek-elek ana sing didepno nang mburi ana sing sembarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Lho niki gak usah dhuwur-dhuwur. Teko Musdalifah nang gone Mina jam 6:30 wis berangkat. Sampai melontar jumrah ringan. Ten pundi mawon ringan. Mboten kula critakno kabeh. Mulane kula lek cerita niku ojo dipercaya sebab iki gak termasuk rukune iman.
ayo percaya nanggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya ingkang minulya, Kanjeng Nabi diangkat kali malaikat Jibril. Dibeto tenggene sumur Zam-Zam. Lajeng dibedel. Dibedel nek jarene kitabe nerangno wong Kanjeng Nabi gak ndek kotoran kok kotorane dilangi. Nggih niku namung istilah. Kanjeng Nabi lahir pun boten gadah kotoran. Namung istilah. Lajeng Kanjeng Nabi diisi iman, ilmu, yakin, Islam, petang perkara. Iman karo yakin niku napane? Iman niku maknane percaya, yakin niku mantep. Enten percaya tapi gak mantep niku. Nggih. Pun cacak kok wong biasa. Ten Quran dipun nerangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Qala awalam tu'min. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fakhudh arba'atan minat tayri fasurhunna ilaika. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa da'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam annallaha azizun hakim. Lho Nabi Ibrahim alaihi salam matur dhateng Gusti Allah. Gusti apa dos pundi panjenengan niku carane nguripno wong mati? Gusti Allah dawuh awalam tu'min. Apa awakmu gak percaya? Lho nek percaya niki percaya, walakin liyatma inna qalbi, ati kula niki lho cek tambah mantap. Mulane ukurane iman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh as-sabru nisful imani wal yaqinu al imanu kulluhu. Sabar iku jek separone iman. Mangkane sabar kalau wau sampun dipun dawuhaken abote kaya ngoten niku. Tapi nek yakin niku diarani iman sing wutuh, polahane wis mantep. Nabi Ibrahim matur, kula niki pun percaya, walakin liyatma inna qalbi. Cuma ati kula niki kersane tambah mantep. Gusti Allah dawuh, ngapeo jenis burung akeh papat. Iku encel-encelen urapen dadi siji. Nek wis urap, delen gunung sebelah kidul, delen gunung sebelah lor, delen gunung sisih wetan, delen gunung sisih kulon. Mari ngono panggilen. Sak monten. Lah jenis burung niki maceme papat niki tapi nggih nek ten sipate menungso nek iso didoi. Siji gagak. Gagak niku gak kena dipercaya. Masih nyolong dendeng diburak niku mesti muni gak. Kanyane gak kena dipercaya. Dene nek ana gagak muni iya iku gagak njuk ditomboki lho lah ngoten ngene. Gak ono gagak muni iya ya tetep gak ngono. Nek muni iya malih jenenge duduk gagak. Dadi mulane kula kali panjenengan dadi wong lanang aja kaya sipate gagak. Nek niate wayuh ya wayuh lho ngono ae. Nek gak ya alok gak lho ngoten mawon. Aja katik kaya gagak. Nomor loro merak. Merak niku meremai ora.
berarti melek terus. Artinya ya napa? Ya aja celalaan lho ngoten lho. Lah merak niku ketoke gebyare apik tapi panganane uler. Dadi niku nggih cacatan. Nomor 3 mentok. Putih bersih tapi nek gak ngerocok peceren kok kurang seger lho. Terus nomor 1 jago. Dadi wong lanang niku nek sipate kaya jago malah gak tepak. Jago niku mboten qawwamuna 'alan nisa. Jago niku lanang tapi gendeng. Lek si wedok anggrem mesti ndelek lanang wedokan maneh lho ngoten lho. Niku jago lho ngoten. Tur katutan. Mulane kula kali panjenengan lanang ya aja kemalan katutan. Malah kadang-kadang kula terangaken wong rabi niku padha karo wong ibadah haji. Ngoten iki kata sing angen-angen. Mosok nggih. Wong rabi niku kaya ibadah haji. Ibadah haji niku nek ten Quran didhawuhaken manistato ilaihi sabila. Nek mampu haji yo. Nek gak mampu ya lalar gawe. Masih rabi niku nggih ngoten. Ma'asiros sabab manistato minkumul ba'ata. Jadi pemuda-pemuda iku nek mampu rabi yo. Lah haji niku nggih ngoten. Nek mampu bah haji bolak-balik baga. Wancene mampu. Masih rabi yo ngono nek mampu bah bolak-balik baga. Lha ngoten ta ngoten. Mampu lah nek gak mampu ya aja lho ngoten. Iki nek kula gathukaken niku ngoten niku. Para rawuh ingkang minulya niki sing kula aturaken iman karo yakin. Lah saniki terus permasalahane penting pundi ilmu karo hidayat. Napa ilmu niku dadi hidayat? Nek ilmu niku hidayat, lan napa Kanjeng Nabi kok dawuh manis dada ilma walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Sapa wonge ilmune tambah akeh tapi kok gak oleh petunjuk teko Allah, ojo dianggep kaya ngene iku cedhek nang Allah, bahkan dibenci karo Allah. Nek ngono bodoh oleh hidayat karo pinter gak oleh hidayat, palang bodoh oleh hidayat. Sing luwih apik dasar pinter tur oleh hidayat. Nuwun sewu. Ojo cacak kok menungso. Hewan niku lho nek oleh hidayat gede manfaate nang menungso tur dicintai karo menungso sak donya. Hewan oleh hidayat. Nggih, aja cacak kok menungso. Sak pira bodhone menungso, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo iso gawe manfaat nang gone menungso. Hewan nopo oleh hidayat niku? Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Siji. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki dzululan yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dzalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Pun sewu. Hewan oleh hidayat.
dicintai karo menungso sak donya mergo gawe manfaat nanggone para menungso. Sapa? Tawon. Tawon niku diparingi hidayat karo Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Gusti Allah paring hidayat nanggone tawon. Siji, tawon didhawuhi anit takhizi minal jibali buyuta. Tawon gawe omah. Mulane tawon senajan cilik pinter gawe omah. Macan niku gede gak iso gawe omah. Polahane gak oleh hidayat. Sebab tawon wis dihidayati karo Allah gawe omah. Minal jibali gawe nggo gunung-gunung kenek. Wa minas syajari gawe yoga uwit ya kenek. Wa mimma ya'risun masih gawe nggo nggon sing wis dibangun karo menungso ya kenek. Nuwun sewu. Sebab hidayate Allah. Tawon niku gak tahu sekolah, mbarekan sapa tahu muruk tawon lho ngoten lho. Tapi nek gawe omah niku lho ukurane padha. Ing mongko tawon gak ngerti meteran. Gawe ukuran padha. Kadang-kadang tukang ejek penceng gawe napa-napa. Siji gawe nggo gunung-gunung. Mulane sumber madu sing kathah ten pegunungan. Nggone wit-witan tawon nek gawe omah koyok ditemplekno tok. Sak pira gedene omahe tawon dirok gak gelem rutuh. Kula mbek sampean ayo nyacak ditemplekno. Ditinggal wis rutuh. Sebab tawon sing oleh hidayat. Wa mimma ya'risun kapan ana omah dinggone omahe tawon mesti wong tuwek-tuwek ngomong, "Nak, tawone aja sampe nyingkrih." Mergo omah nek dinggone tawon alamate rezeki gak iso sudo. Mboten enten wong ngomong ogro-ogroen tawone jan nyingkrih mboten enten. Malah jarno. Niki siji. Bab gawe omah. Nomor loro summa kuli min kullis samarat. Tawon awakmu nek mangan aja ngawur. Mangano sarine buah-buahan. Nomor 3 fasluki subula rabbiki zulula. Awakmu nglakoni perintah diparingi gampang karo Allah. Nuwun sewu. Napa sebabe tawon kok iso gawe omah? Sebab rukun. Rukun mboten enten tawon tukaran. Kula kecilik sampai tuwek. Wong adu jago roh. Adu beda napa ngarani? Adu jangkrik roh. Kadang-kadang wong adu wong. Nggih gulat nggih tinju niku roh. Tapi nek ana arek adu-adu tawon dereng enten lho ngono. Dereng tumun sampai tuwek nih. Ayo ndelok lomba adu tawon, kepingin nabuh ngono-ngono. Dadi mangan tawon niku dikongkon milih sarine buah. Nomor 3 pasluki subula rabbiki zulula. Nuwun sewu. Tawon niku nek miber nggih. Nggih monggo diwasno sing jelas. Nek kira-kira wis jarak 5 meter utawa 3 meter. Tawon niku mesti gerak gawe angka 8. Mesti gerak gawe angka 8. Napa perlune sing diliwati niki gawe manfaat kancane bek ndeleki cek iwu-iwu. Dadi terus ngoten. Saking rukune. Ben sebab tawon niku mangane milih yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi syifaa'un linnas. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh masalul mukmini kamasalin nahlah. Wong mukmin niku lho
diibaratno kaya tawon. Mulane wong mukmin niku mesti rukun. Wong pokoke mukmin gak ngarah urip duwe musuh. Mergo kabeh niku dianggep dulur. Kama salin nakhlah. Jadi wong mukmin diibaratno kaya tawon. Napa sebabe? Iza torot thayyibah. Tawon niku miber nang diae, tujuane tawon mesti apik. Kula kali panjenengan dalu niki teng Tambak Beras, tujuane apik. Wa iza akalat thayyibah. Tawon nek mangan gak ngawur. Sing dipangan sarine kembang. Wong mukmin nek mangan gak ngawur, senajan titik tapi nek halal ngene iku sing dideleki, senajan akeh tapi nek haram didoi. Tapi niki rada abet. Umpama ana padhean pilih ndi dhuwit 10.000 halal karo 100 juta haram. Gak iso mbadi lho ngoten lho nggih. Gak iso mbadi. Niki wabet kaya ngeten iki. Jadi wa iza akalat thayyibah. Tawon niku nek mangan golek barang sing suci. Sarine buah-buahan ya sarine kembang. Wa iza wadoat thayyibah. Teleke tawon niku nggih suci jenenge madu, kenek digawe tombo. Malah terus hadis tawon niku nek mencok wit-witan sing gabrek, gak bakal wit-witan gabrek iku rontok, malah tambah kuat nek tinggone tawon. Mulane wong mukmin niki kadang-kadang diperenco. Ndi nggon sing sajake gabrek diencoki jane dadi apik. Niki contoh siji kali laler. Malah tawon niku nemen oleh duweni tata krama. Nggih. Sak lawase urip kula dereng tumun ana tawon mencok go irunge wong. Tata kramane nemen lho ngoten lho. Wong mati ae tawon gak wani mencok ngene irunge wong. Siji karo laler. Laler niku nek mangan ngawur. Mari mencok nggo jambu mateng. Terus mencok nggo putetan. Mari mencok nggo putetan, mencok go irung. Mulane laler niku tetep dadi wadanan. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, kitab alit Bulughul Maram. Sewu niki mboten kula umbe damel gambaran. Kanjeng Nabi oleh dawuh niku ngoten. Nek ana laler nyemplung go omben. Ben sewu kula buka tok. Nek omben niki sik dibutuhno diombe. Laler sing nyemplung iku aja kesusu dicothik dibuak. Nek kate dicothik dibuak, laler iku delepno dhisik. Niki nek akal cethek niku mesti gagas. Apa cekne sedep dikongkon delepno. Lah nek butuh sedep ae ngebyok ae oleh akeh. Sak kerawukan wis krasa. Ngeten iki zaman sahabat Kanjeng Nabi niki pun ditanggerti Rasul apa? Laler niku jijik nguasno tok jijik. Kecemplung ten omben niku lho. Lek ajenge dibucal kok kendelepaken dhisik niku enten apa? Kanjeng Nabi dawuh. Suwiwine laler sisih kiwa. Iku ngandung benih penyakit sing bahaya tumrape menungso. Sekali laler iku nyemplung go omben, benih penyakit iki wis urap go omben kono. Tapi ngerti ya, suwiwine laler sisih tengen iku ngandung benih pengobatan sing iso nyirnakno benih penyakit sing wis urap iku. Mulane inna likulli da'in dawaun. Dadi nek didelepno berarti benih penyakit wis ora ana.
Subhanallah. Kaya ngeten niki Bulughul Maram niku wis dijibolak-balik. Tapi rumasa kula nggih dereng enten santri niku sing neliti sampai sakpira kebenerane lalere. Nggih dereng enten. Nggih ternyata sampai saniki nggih hadis pancet ngoten. Tapi alhamdulillah senajan santri durung ana sing neliti nalika Islam mlebu tenggene daratan Eropa dumugi Inggris hadis dikembangaken wong kathah sing krungu tibake dudu wong Islam niku neliti Kanjeng Nabi dawuh iki iso dipertanggungjawabno apa ora. Sinten sing neliti kaya ngoten niku Profesor Dr. Alexander. Jane Alexander niku nggih bahasa Arab Al-Iskandar. Tapi wong mriko nek ngunekno Alexander. Lah niki baru neliti sakpira kebenerane dawuhe Kanjeng Nabi. Ing mongko tiyang Islam laler niki dibetoten laborat ternyata nggih suwiwi sing kiwa ngandung benih penyakit sing berbahaya kanggone menungso, suwiwi sing sisih tengen ngandung benih pengobatan. Mulane Profesor Alexander niku nek nyebutno dateng Kanjeng Nabi, tapi wong bahasane wong barat niku miring ngarani Muhammad ya Muhammad. Muhammad is all round. Mbuh manane gak ngerti kula niku nggih ngoten niku lho ngoten ngene. Sak monten oleh ngelem Kanjeng Nabi. Berarti nek ngene ilmune Kanjeng Nabi ku gak kena diungkuli. Dadi mulane kula kali panjenengan ojo pisan-pisan madak-madakno Kanjeng Nabi nang liyane. Lha niku Profesor Alexander kaya ngoten. Lajeng profesor niki terus nyiptakaken obat. Sing obat niki kanggo nenggulangi penyakit sing teka suwiwine laler sisih kiwa. Sebab pendapatnya Profesor Dr. Alexander niki, di mana ada manusia pasti di situ banyak lalat juga. Dadi atine niku ngeman nanggone menungsa sak donya nyiptakno pengobatan jenenge obat penisilin. Mulane jenenge ditambahi Profesor Dr. Alexander penisilin. Uang niku nek pinter jenenge ditambahi tambah gagah. Mulane anak-anak santri sing sekolah ten ngriki ojo kesusu nambahi jeneng mundak gak tapek pantes. Wong gak pinter kaya kula jenenge ditambahi diguyu wong Muhammad Husaini penisilin. Lho kaya wong mari diboboki malian lho lah ngoten. Sijine pinter ambek bodho niku kaya ngoten niku. Ing rene lho ngoten. Islam niki kaya ngeten hebate penelitiane. Sampai digawe pitakon-pitakonan kanggene wong barat. What Islam? Islam itu apa? Islam is a religion. Islam adalah satu-satunya agama. Berarti selain Islam juga ada agama. Sing paling tepat buat Islam, Islam is way of life. Apa Islam? Islam adalah jalan kebahagiaan hidup. Terus ini ku kata what Islam? Islam is political item. Mbah sak terus lho ngoten mawon. Wong kula niku mek krungu tok gak tau sekolah kula niku lho. Lah mula sangka niku sering kula aturaken. Kunci bahagia
bukan hanya dalam rumah tangga tapi untuk keseluruhannya adalah istighfar. Para rawuh ingkang minulya, kula mboten matur kathah namung niku bab Isra Mi'raj mboten kula waca sak teruse, nggih kedhik niku wau tok antarane iman, ilmu, yakin lan Islam. Muga-muga kula kali panjenengan oleh nderekaken ngaos awal akhir dadi ilmu sing manfaat fid dunya wal akhirah. Kirang langkunge nyuwun agunging pangapunten, donga kula mboten panjang lebar namung Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Al-afwa